Indriyaksa Saranaruta Pawana Bono Margono Samirana lan Warayang Wonco Bayu Wis ana guling nandimo Tanah bocor dari bersama layak sama di manas yang menunjukkan lagi jenang orang manus lantaran dia Gus teco-teco sulak sama tak cerengar kantor harus dia mengguri pinangan kuing aku iya nang iya Gus moro kuing ngaku yang so tangguh marang aku balik tangkon gitu pulang persekarang sopo aku ditangkoni durang blok di luar kemarin supaya keraton gini bocor kita dia kalau banyak salur ya wes bagus panengah pandus komadu koro harus juga kasih harus semua iya janoko arang setiap bos kau situ manggung dan belum aku moro sedikit haka tak kayak liwat itu balik awet lanjut orang yang mulut balik kosong orang berkalangan orang nono jangan kuning nasing butuh aja bobo dasang apa baguar opo mana aku opo kan kalau gini Upamanto topo kanthi saya Indriyaksa Saranaruta Pawana Bono Margono Orang hati-hati Gus Nama pangendamu Diodok dalam orang tertemu Gus Iya ini Aduh aku sinto mati aku iya Mau janji orang ini Aku wegah nih caranya ini Aduh biar aduh Sumiati Kau tak tinggal mati aja rapi meneh ya Sum Kau pengen sekolah gue kain Prabowo abang kawlagar mangungsu haminto lawan anggur lir sing nabto kati bagian kaya arsono brupo Wujleng iblis lanat ora mati tak belani Raja Satriya ana paran sapa jenengmu Arjuna kuwi sapa Ditya kala telung-telung raja belakno patine kancaku njaluk mati mara maju pleno pangendamu balang angleng bleduk wandamu
buta elek kok mung Sundara Janaka. Kapiken bambangane keleken butane. Elek mungsuh padha karo elek. Ayo. Lakon tibani pusaka Kangjeng Kyai Singgol Modot. Ora joget ilat mundi tunggale butane. Awe Surawijaya Jaya Pranata. Raja Satria jenengmu sapa omahmu dimupuk durung mati tanparan ayo Nana. Iki Ditya Kala Julu. Menang kataku tak gurani kuwi Raja Satria. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puji aja dah korupsi marga yen korupsi negarane rugi piye to kang kuwi iya ngono aku buta seni bareng wek tembangke terus rasa ngantuk mripatku. Oh, adik mayar men. Jane aku mau wis mangah-mangah mangan kowe lho, bareng kuwi nembang ngono terus aku cocok terus nyang mripat kaya dipulut. Ayo turu. Sirasah perang kowe Kang yo wan-wan karo aku wong padha kanca seni iki. Iya. Jenengmu sapa? Aku Petro. Jenengku Ditya Kala Muntra Kendho parapaku Juluh. Muntra Kendho weh kuwi jeneng gending. Iya aku iki buta seni ya. Kuwi aku ya tau nembang ngono ning ora ngono kuwi ukarane tak bahasa persatuan ben wong Aceh mudeng. Piye? Itu apa itu bunga melati yang ku puji-puji, jangan sampai korupsi. Sebab kalau korupsi negaranya rugi. Bagaimanakah itu? Lah iki sing terakhir. Ya ngono kuwi. Piye cara mlayune? Ya begitu. Boleh karepe dhewe ya. Itu ra ngerti karepe genah maknane to. Kesuwen, Tru. Selak ngentekke menitan. Kaya rekaman kok. Plathok bendho ora mluwek arep ro. Buta ngene kok ditanggapi iki buta galak. Lena cathik udelku mati lho. Mbok sira do waspada musuh buta galak iki. Entang seneng-senenge diplathok. Senenge ning gone dhewe. Bidang-bidang ojek kurang ya, Pak. Sewengar didoli gending ae. Ya sir kaya dinggo apa kabeh yen nonton situasi. Wong ora. Ya aku mau ngetan malah nggawa gulu.